ITS apa? Ayo ITS apa? ITS apa? Ngerti kok ora? Coba nek pancen Institut Apa sa wis budek celat. Budek celat ra semoco sih. Institut. Nah, institut. Ayo, kuwi bejo. Dek ben kae tau muni. Apa kuwi artine? Institut ngono. Institut. ambene sakmono ki lho aku sak ngono padha dalange ya sak jadi aku melu-melu Institut apa? Teknologi. Heeh. 10 November. 10 November nganggo P. November. Nah, iya. No. Ora nganggo V soalnya ejaan KBBI. Oh iya, November. Kadung kuwi tok tak omongan ejaan KBBI. Jenengan ngerti apa? KBBI yo ngerti. Apa? Apa? KBBI? Uncal-uncalan iki. Sesama goblok gak wis. Sesama goblok cengelmu. Kita itu sama. Gogelok ning kene. Lho ya ora, aku SMA kok. Aku tak akoni nek lulusan SMA. Nek kowe apa? Iki Wis sarjana S1 lho. lho. Iya. Wis sarjana lho. seni. Lebih di atas saya lho. Loh Iya. kan tidak menjamin untuk kepintaran. Kowe wis nulis lho. Aja nganu kowe aja selak. Kowe wis nulis skripsi berarti kudune ngerti KBBI. Ora Lah, skripsimu tuku. ora lho wis. Aku main goblok wae apa. Dikandani. Iki gemes iki. Adine gemes. Aku kan terkenal goblok ora apa-apa goblok budek apa meneh. Mas? Bodek, ra iso maca. Celat. Celat. Ora deng. Apa Sing sih? penting cantik dan menggemaskan. Ya toh? Ning japrut gaweane japrut. Aku Kon kan senyum, kowe mbok jajal senyum. Nek foto ki ra iso senyum lho, Pak, nek selfie. Apa? Selfie ki sepaneng. Takon senyum, rodo senyum ketok untune Siti. Ra iso, tetep aku jajal kon. Cepet jajal kowe guyu, Apa? Mbak, guyu. Pane piro bayar aku? Wah. Pak Wani.